Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bos. Nah, jadi selamat siang. Dan iki mau dalam rangka mau iring-iring ngantennya Andi Garpong mau iring-iring ke rumah Mama Andi. Nah jadi iki wong-wong wis padha persiapan sing mau pawon iki. Jadi ini keluar budal kira-kira jam 11-an bos. Nah, saya sepilih pengiringnya. Nah, iki lho pengiringnya bios padha siap ya. Wis siap ya iki? Pun siap. Wis ayu-ayu wis e. Mana wedok kabeh lho kene sing lanang. Lah iya to, ning kono Wedok ki yo ayu. dire lek omong bis gede, masa bis iki. Gede apa cilik gak ro. Travel ki lho ning kono luru sitok, sing sitoke rung teko. Nah wong lho. Loro kuwi berarti rung teko sitoke, Bos. Kalingo. Lha kowe apa arep nanas ngono apa piye ning ngarepi? Dekek tasku ning ngarep ben gak mau. Wong kok ngalem iki lho. Aja kok ngarep. Lah numpak bus Neng guri, nggon mesin iki lho panas. ora ben aku nang ngarep yo ora lah numpak bus kok ngarep iki piye? Ya keblidas bane lho jere lek ning ngarep. Iso lho iso. Ada sarapan sampean iki Nggih mengke. sarapan. Dikit-dikit ning kopi sik. Oh. Nyantai sik warung budal ae kok. Lah. Wayu men wedok ngaren. Ya sekali-sekali arep iring-iring dulure lanang ki yo. Lah ya kok ayu men. Mbah, Nang, dadi ana di video. nggih Mbah. Iku lho padune golek bayaran. Yo yo to lak. Edok-edok Wong urip Bayaran rokok napa? seenake kok. Ora rokok e. Oleh kok konan. ora rokok wong ora. Saiki yo ora bener. Lha yo ora nyekel, ora nyekel. Yesus. Iki lho sudah persiapan iki wis para ibu-ibu iki. Nggih to. Iya to. Lah sok ben terus. Wis reneng lho. Ya somben tanggal 23 iki kaya beza to. Sesuk mulai to. Enggak. Hah? Sesuk apa? Sesuk kan mulai goreng-goreng kok. Lah yo. Siapa? Goreng. Sewu. Kunjungan Makanya. sawujud kowe minggu. Pinggo yo 23 24 nggo munjunge wis rong dina. Dikira bagian dombane ya. Lho, lha iki kok bagian dombanteng piye to? Yo kene barang kok. Menawi mau dombane ya betul. Yo aduh lah yo. Jati. Maksudnya bener dombanteng ya dombanteng tapi Dek dhisik yo ngono. wong kene ya ora apa-apa karo gabung karo wong dombanteng. Sing roh ra apa-apa. Lah yo ngono lho. Kang anu wong kene ngusungi kek kono kek kono. Lah tulisane 30 lho. 35 enek sudah karepmu penting kayu kei arep sedil penting enek aku yo ngono. Lah ya gak apa-apa wong dombanteng wis tek wong kene karo wong dombanteng gak apa-apa ngono. Penting iki teko nggon. Nah. Nah. Nek wong kene. Wong ki harapan sih Yo to. Lu arep budal kok aku lagi gak ngopi ngeluh ning sira. Mulan dikek ning karo mbae. anakku. Wis arep anakmu, wis sarapan burung enggak? Oh, kula nggih jelas ya. Ya ya lu bilang ngomong bareng sarapane. Karo wedang iki sapa njaluk tak njaluk gak ono lho Mas. Ya lah pokoknya lagi jaluk gak usah digene to timbangane. Mubasi nah. Tak nunggone lek ku loro kae. Nggih, gak melu mboten napa-napa. Sementing jaga omah kene ae lho. Nah. Iso. Aku tak nyepil wong ayu-ayu iki lho. Raya dulur wedok sampe gak oleh undangan gak oleh dikir aku gak dikunjung ngono namune. Lha iki sapa iki kok aku lagi roh iki. Ki, ki. Iki ya tunggale. Kidulku kae. Mosok To kemah wisule kae. Kidulku iki. Lah nek kula pun Jam 11. Kan cedengan anu seru nang kene lho, Mak. Oh, sampun. Pun. Pun. Dikunjung ngene. Piye sapa anakmu melo? Anakmu. Kene anu Oh. Ngopi. Ya apa ngopi ora ya? Oh bareng ya. Ngopi ben dikene. Ya iki wis bodho teko iki. Akeh jenar ge mirang lho, jenar. Tapi ireng lak panas apa panas? Wah, wis diomongi jam 11 kok. Jam 11 berangkatin. Setengah 11. Engko perjalanan engko sak jam setengah.
Ngono lho. Lagi bari jam. Oh. Aku seneng lek nang barengane wong ayu lagi ana wong ayune gah melu aku. Ya bojone dhewe. Bojone ayu gak dijak. Bojone apa? Bojone sampean. Ora duwe bojo. Bojone salah golek. Golekne ya? Bojone bawa wong e lah. Golek nang Banteng akeh nang Golek. Banteng. Lah golekne. Bojone bawa wong e lah. Nek kon golek nang kok selerane gak padha. Maksudnya iki golekne wong iki gelem apa ora? Jere sapa? Mbahane sapa? Mong dhewe kok tenangsal. Oh, berarti tenangsal berarti ya dian ngomong dhewe. Rangkae mbahane mengke. Rangkae mbahane. Mboten nanten. Golekne to engko apa iki lho bocahe dadine kan Gak anu kan selerane gak padha. wong iki gak masalah selera ngono, sementing iki cocok. Lah gelem ora anakmu wedok. Wong aku elek. Wong anakku karek lanang-lanang. Ya ya. Udah teko kae pengiringe. Siap diberangkatkan nanti. Nah, kayak oh, ora tau adus lho kuwi. Nang omah ya. Yes. Ya. Sebelum berangkat, cek kumpul-kumpul saya karo keluarga. Lho lega. Allah. Kuwi jenenge ora jenggot pi gudik. Pi blongkot sing bertahun-tahun. Kuwi lho, ngomong iki. Kecil kena ya, anu ndok. Nggo rabo iso ta jagung. Ya Allah, ret. Tak sepil lagi ya. Ini tak sepil ngomong sing. Ya Allah, ret. Iso koyo ngono to iki. Lah ganteng iki ganteng aku iki. Masalah ret. Wis wong wis bedho akeh iki wis. Karek ngenten. Piye ta we? Saya kok motoran piye? Karo sapa? Jadi ribet melok bae Rasdo. Melok, Bos. Dulu tak jegot sing go ngrek kok malah mbok gorono to. Kan monggo. Akan sarapan sik aku pes aku. Hah? Terus iso mau mayu, ndok. Mau aku gak gelem mblok mau mayu. Lho gara-gara mbok ndingi mbok. Ora kontenku pas aku munjung. Nyapa? Aku blokar banyak. Wonge anu berarti, ada ora ati berarti. Ya kuwi jawab lara pikir ta wis. Rumah samu ki apa to, Dang? Ki lara pikir bocah kuwi. Oh, Dan kasedan. sedan iki. Jadi ini angel turu ya wis. Loh. Berarti kan ciri-ciri ini lho. Wong ciri-ciri lah jam 12 munggah gak iso turu, wedan. Stres aja. Awak ora to? Iya, kuwi lah jam 12 Terus gak tau adus bisa Mas. blongkot kaya ngono lho. Kaya gede ki. Dike. Iya lho. Kuwi lemah ini. Masa iki lho ketok Bos ya. Blongkot iki lho Bos ya. Dikira blitok. Rupane sok ngene. Udah cukur lho, Blok. Dipake koran. Angan to. Iwak juga muncul pasti. Ki pengiringe wis bodho nglumpuk ngene iki. Full ki wis. Tak yo wah, ayu ayu ki. Masalah. Nggih, Mbah. Wis nglumpuk ya, Mbah? Ya, Mbah. Enggak tahu selawe ya. Iwak juga muncul di cetik ini, Blok. Kowe ngono, Rat. Dengkul mulemu kangen dipinggir apa soto ya. Lho. Wi wae munjung sesuk kok mbok cekek wi lho. Masalah. Munjung sesuk kok. Kuwi mati kuwi nggon. Iki ana iki lho. Wong iwak go munjung kok dibadhok wi lho. Teko wi lak teko to. Kok iya ya Allah Rat. Wis ngono lho ya. Iki persiapan arep berangkat, Bro.
berangkat ning gone omahe Arek Andi. seretem. Ngombe banyu kok. Ngenteni teman-teman semua sing Nah. Ki warak neret, aja sampai lesu waraknya soalnya ada perjalanannya. Ngono lho. Wong bak ki kok. Lagi sing daerah Woro nggawa mobil dhewe ta. Woro, Kan Dumbatang apa Woro lho? Bandeng paling Yo, gede. ya yo. Lah nggih, nggih. Wis persiapane dong lumpuk iki. Lagi persiapan arep berangkat bos iki. Bodi. Iki wong Jati ta? Wong Jati sebak ya. Lah keluarga kok Jati ki sak bis dhewe ya. Mbak Yun iki lho. Lah. Bak koyo ngono ae. Nah, lho wae leman iki arep ndi? Kuwi kok. Lho mau iki. Karian kan Pak Mantan. numpak bis are leman. Numpak bis. Lho ngono Pak. Bis kok arep leman iki lho. Piye ta bocah iki? Lho, apa ben gak ditilang apa ngono apa piye iki lho? Lah kira bro. Piye? Agak malah aku ben kawan ae kan melok. Ah. Tetap itu dah antara nek karo aku lagi. Lah piye lagi? Lho bar kok tipe kok gelem. Aku arep goncangan karo ribut. Lha kira saksine. Bae malah diprang. Oh, masa numpak bis kok gelem iki opo ning tilangan ora? Gelem. Operasi kok. Napa nih? Karo. Buka nggih. Semayan. Heeh. Kon barengi shopping karo Maya. Pokoknya pedaan motor. Alah, wong kan terus to. Lah terus? Yo, engko enggak kemontoran po. Ya menak ya numpak bis toh, panas kok pipi kok. Lah nyapa to kok? Nyapa kok. Kok nyapo. Iya ya. Ya wes. Coba ingati Malah numpak pemandangan motor, indah. Siapa? Lho ya. Celana nggih ben ketilang. Kuwi to, Mas. Ya menak e. Montoran yo. Ya. Kayak menak mentoran lho. Montoran seluruh tilang. Pacar to yo. Nggih. Ini Mas Andi. Montoran seluruh. Nah wis ngono terus iki mau. Nah, wis ngono, Bro. Keren. Dadi iki ngomong wis bodho nglumpuk sing ape mau. Pasti kontoran lho. Apa? Bidang sing Ora iso melok wong e. Pati gak melok. sapa nang Di melok e. Masa melok? Tak telepon aku ya. Oh, ya mbok Untuk jam piro? Nah, jadi ini muga-muga hari ini pengirimnya gerbong dari full wong YouTuber bos. Jadi muga-muga diajak kene kamu. lancar. Amin. Pokoknya Udah sing perjalanan selamat sampai tujuan bos. Nah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.